Sugih kaya apa, pangkata kaya apa, kula jenengan ora disenengi Allah lara. Sugih kaya apa, pangkata kaya apa, dibenci Allah lara. Lah pripun carane kula jenengan disenengi Allah? Gusti Allah gadah perlambang teng alam dunya, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridone Gusti Allah digantungno ning ridone wong tuwa loro, bendune Allah digantungno ning bendune wong tuwa loro. Sugih kaya apa, pangkata kaya apa, nggelakno atine wong tuwa loro neraka, lara. Tiyang ingkang wani karo tiyang sepah niku siksane mboten sah ngenteni teng alam akhirat. Ning donya jenengan titeni wong-wong sing wani karo wong tuane kelarat, Pak. Lara uripe. Ki kok meneng ki mbok rungokno apa ora trae? Nggih. Kok kaya meneng. Nggih, sepaneng konsentrasi. Monggo diangen-angen apa ingkang kula jenengan perbuat dhateng tiyang sepah kalih. Lah wong tuwa niku ana 3. Siji wong tuwa sing lairno, nomor 2 wong tuwa sing ngekeki anake yaiku mantu, mara tuwa. Masuk ngekeki anake jenenge mantu. Wong tuane jenenge mara. Wong jar paling bantahan. Urung bar durung wis dibantah. Sing nomor 3 guru. Wong telu-telune niki darane wong tuwa. Aja larakno wong telu iki. Lho, ngapunten, kabeh wong duwe cita-cita birrul walidain. Bocah Joko prawan kabeh duwe cita-cita birrul walidain. Sampai cah Joko prawan do muni, Pak, mbok wis rasah kuwatir, sampe nek tuwa tak rumat aku, wis to melok aku, tak rumat apik sampean. Nek cek prawan cek Joko. Tapi nek wis kadung rumah tangga, wis kadung duwe anak bojo, dicoba karo Allah, seneng anak bojo luwih gedhe tinimbang seneng neng wong tuwa. Niku coba. Bu, misale Bu jenengan gadah anak, terus anake jenengan sakit, lara, wong tuwa saged tilem napa mboten? Mboten wong anak lara. Wong tuwa pikirane gak karu-karuan, sing penting ndang cepet waras, ngoten wong tuwa niku. Tapi diwalik ana anak wong tuane lara, ngoten niku anak saged tilem napa mboten? Wah, kompake. Ngorok kadang-kadang, Pak. Lho enten tiyang sepahe niku teng rumah sakit, Bu, ya Allah, jaman dereng corona nika. Ibuke namun teng rumah sakit. Ponakan padha niliki, tangga kiwa tengen padha niliki. Ngoten niku anake lho teng dalem. Ditangkleti, Kak, ya Lek. Lah kabare ibuke sampeyan ning rumah sakit. Iya. Lah wong-wong padha tilik, tangga-tangga padha tilik rono, lah sampean kok ning omah. Lah ya kabeh-kabeh kok rono, kabeh-kabeh rono. Lah kok sing ngrumat sapine sapa? Ya Allah. Wong tuwa tasik bejaji sapine. Teng mriki enten tiyang model ngoten niku. Kathah. Wonge saiki ya teko. Ayo maju setunggal gue contoh kene. Modelnya ngoten Pak ya. Ya Allah. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Bu, misalnya jenengan duwe anak. Anake sampean jenenge nyambut gawe kadang-kadang ya kurang, ya wis duwe anak, duwe bojo. Terus utang jenengan. Kira-kira ngoten niku jenengan diutangi anak nggih jenengan paringi. Paringi wong anak. Aja sampai anak niku kekurangan. Kok moro-moro disuguhno? Nggih. Wong jenenge anak nek iso aja sampai anak niku kelarat, aja sampai anak niku kekurangan, mesti diutangi karo wong tuwa. Wong tuwa niku nagih napa mboten? Mboten, wong anak sing utang. Lah nek disauri yo arep, nek gak disauri yo arep-arep tapi sithik, Pak. Wong jenenge wong tuwa. Diwalik anake sugih mblegedhek, omahe tingkat 5, mobil 5, sawahe 50 hektar misale. Terus jenengan wong tuwa duwe garapan sawah sekedhi, pendak ajeng tumbas garem pupuk, dadak kurang duwe, utang 1 juta, diparingi napa mboten kalih anak? Masa kok mboten nih? Ya diparingi.
diparingi wong-wong tuwa sing utang. Nagih napa mboten? Lah ngalahno Bang Titil. Ya Allah, ndang rono ning ngene doe kono ndang jaluk duwe ibuke ngono. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ayo kula jenengan sugih kaya apa pangkat kaya apa gak oleh ridone wong tuwa lara jenengan. Ayo duwe cita-cita terutama cah nom aja mikir cip ae kowe iku. Sing mbok pikir kok top up chip sak piturute. Wong jenenge muke wis mengharamkan ya haram ngono wae lho. Kira sak gerang-gerangane bareng nang doyan chip apa iki. Ayo jenenge cah nom kudu duwe cita-cita birrul walidain. Duwe cita-cita ngabekti ning gone wong tuwa loro. Sak beja-bejane anak iso ngrumat wong tuwa tunggal, omah karo wong tuwa iso ngladeni wong tuwa. Niku beja-bejane anak. Ngapunten ada seorang ulama yang bernama Hasan Al-Basri. Piyambake nalikane ibuke kapundhut, bapak ibu ngapunten, ulama besar, santrinya ribuan. Ketika ibunya meninggal, piyambake niku nangis guguk-guguk. Sampai dikandani koncone ora pantes dadi ulama gede, wong ditinggal ibuke kok nangis guguk-guguk. Apa jawab Imam Hasan Al-Basri, bapak ibu? Aku ora nangis sebab ora trimo karo kodok kodare pangeran. Aku ridho ibuku dijabut nyawane kalih Allah. Aku ridho. Cuma sing tak tangisi surga yang setiap hari aku bisa masuk dari pintu itu, hari ini ditutup oleh Allah. Sehingga surga itu tertutup. Pintu surga yang paling mudah niku berbakti kepada orang tua. Ibu jenengan nek tasik gadah ibu, tasik gadah tiang sepah, bapak, tolong setiap hari usahakan cium tangannya. Sebelum bau cium ini, tangan ini berbau tanah. Mumpung jek urip. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Lah winginane niku kula maos teng media Bojonegoro duka kabar Bojonegoro ana cah nom lagi rapian rumah tangga ketinggalan. Niku nggawe status. Enak ya rumah tangga. Gak dialoki wong tuwa, gak dialoki mara tuwa. Ngene iki apa-apa angel duwe mara tuwa kok rada ruwet ngene iki. Ngene iki kapan iso gawe omah dhewe enak ya. Gawe status ndang ngono. Ngisore komentar, "Ya bro, aku wis tau ngalami." Dipenderno, Pak. Kabeh wong ngono, bro, sabar, bro, dan cepet iso gawe omah tak dongakno. Pancen nek malah mara tuwa, molek wong tuwa niku angel ngono wae. Seakan-akan itu benar. Kaya-kaya rumah tangga sing apik iku nek wis adoh saka wong tuwa ora kumpul karo wong tuwa. Bapak Ibu ngapunten. Kula nate diceritani rencang. Di beberapa negara Islam termasuk Arab Saudi. Niku nek kepingin ngrumat wong tuwa Bapak Ibu niku sidang. Sidang di pengadilan untuk mendapatkan lisensi hak siapa di antara anak ini yang merawat orang tuanya. Misalnya jenengan duwe anak loro niki rebutan teng pengadilan, kok pengadilan niki ngekei hak sing ngrumat kudu cah iki dengan alasan ini ngono. Setiap tahun niku lho nggugat supaya napa? Perebutan iso ngrumat wong tuane. Teng mriki nggih ngoten nggih, ya rebutan ngrumat wong tuwa. Rebutan gak ngrumat. Kok rebutan gak ngrumat piye? Kok engko ndang ngrumat wong tuwa mbok undi. Kalau nate ya Allah Ustadz, orang tua saya itu Ustadz punya 4 anak. Kemudian karena tinggal ibu, bapak sudah meninggal. Karena tidak ada yang satu rumah, makanya anaknya itu ada di sebelahnya beberapa. Nggak ada yang satu rumah. Lah makanya piye? Dahare Ustadz niku digilir. Senin anak barep. Selasa anak nomor loro. Telu anak Rebu. Nomor 4 Kemis. Lah terus kok balik neh ngoten terus Pak. Astagfirullah. Akhirnya sing nomor loro dadak ziarah Wali Songo ora kondo, Pak. Ibu ya Allah, aja sampai. Tapi kan ngeten Ustaz. Pripun? Nek ngrumat wong tuwa kok mesti duwe salah karo wong tuwa. Aku melihat banyak anak-anak yang bermasalah dengan orang tuanya ketika tunggal saomah. Bapak Ibu, kesalahan-kesalahan dalam rangka taat itu diampuni oleh Allah. Tak baleni, kesalahan-kesalahan dalam rangka taat itu diampuni oleh Allah.
Contoh ngene, Gusti Allah merintahke kula jenengan salat, ya wis salat wae. Kok nek gak khusuk di sepuro pangeran. Kurang tumakninah di sepuro pangeran. Karena apa? Kita sudah melaksanakan perintah Tuhan. Wong jenenge nglakoni perintah ya mesti duwe salah. Ora mungkin khusuk terus, ora mungkin tumakninah terus. Lah barang sing salah krana nglakoni taat niku di sepuro kalih Allah. Jenenge ngrumat ya mesti duwe salah wong ngrumat. Tapi sak salah-salah wong rumat di sepuro kalih Allah. Lagi berdaud Pak. Mantune ngepel omah. Maratuane mulai ndaud sikile iki tipet linet tapi wis garing. Ora ijik munggah nyak-nyak lah kene teles. Akhire ketok rusuh, Pak berdipel, Pak. Mbok iso dhisik. Mantune muni ngono maratuane kandha tangga-tangga. Aku saiki ra tau duwe bener nemu mantuku. Diseneni ae karo mantuku, disalahno ae karo mantuku. Ngono, Pak. Wong jenenge wong. Lah kula niku gadah. Kula niku ra anak ruju. Bapak Ibu niku nggih nderek kula. Nggih disambati karo rencang kula sekolah SD yo anak ruju. Anu Kang, piye Mas? Aku iku duwe sapi loro. Lah terus yo iku nek bengi tahajud. Lah berhubung lakune rada ewah kena asam aurat. Sing sluku-sluku iki kena asam aurat ya. Pon sluku mawon rasa ditekuk ya, pokoke sak penake ngaji sak penake mawon. Lah berhubung sikile linu gadah asam urat niku nek tahajud kula tuntun. Lah bareng sapine madhep rono ngoten niku kadang-kadang pipis apa nguyuh Pak kipit-kipit ngoten. Lah kuwatir kena najis, tak cepetno. Yung ayo gage kok nek sapine nguyuh. Esuk yungane cerita. Aku dik bengi deret-deret anakku. Lho, jenenge wong rumat ya mesti duwe salah. Tapi sak salah-salahe wong rumat, salahe lho di sepuro Allah. Aku lho ora tau duwe salah karo wong tuwa. Ya ono ya hene duwe wong tuwa ora tau nyakiti, ora tau salah. Ya ora tau salah kowe gresik wong tuanem jenegara kok. Jenenge ra duwe salah perkara gak ngrumat. Paham bahasa ngeten iki paham? Berarti apik ngrumat apa gak ngrumat? Ngrumat. Masih yo kadang-kadang oleh ngrumat salah. Sak salahe wong rumat ijek ngedangno, ijek umbah-umbahno, ijek ngawisi teh, ijek ngekei lawuh, ijek ngrumat sak elek-eleke wong rumat. Tapi wong tuwa yo dicoba karo Allah. Napa kadang-kadang barang apik ning ngarep ora ketok, sing adoh cilik ketok. Sing parek mambu tai, sing adoh mambu minyak wangi. Niku cobane wong tuwa kok betul-betul piye? Iki ngaji kanggo awake dhewe kok betul. Ya wong tuwa kadang-kadang Pak ya dicoba ngoten niku. Misale Bu, ngeten, wong tuwa dicoba karo wong tuwa. Enten tiyang sepah diberumat anak dirumat mantu, mendina dikek dhuwit 10.000 mbah tukokne rokok, mbah tukok napa ngono. Mendina ya didangno, mendina ya diumbahno, mendina dirumat, mendina dikek dhuwit 10.000. Ngoten niku karo anak Gresik, anak Surabaya sing sak wulan ngirimi dhuwit 300.000. Ngoten niku sing diling-ling sing ning omah apa sing 300.000 ki? Ya Allah, ya Allah. Berarti ki sing salah anak apa wong tuwa kira-kira? Lho, ya loro karo salah. Wong padha dicobane kok nyalahno salah siji. Dadi wong tuwa ayo sadar nek awake dirumat. Dadi mantu dadi anak sampean aja gelo nek direpoti. Iku ngono swarga sing ketok. Paham ya? Coba minggu ini apa yang kita sudah kasihkan kepada kedua orang tua kita. Jajal wong tuane sampean minggu iki wis mbok gak apa. Waduh reneng. Saulan jajal wis nukokne apa? Setahun pisan riyaya. Kowe kok bokake dhuwit 200 disangokno putune neh. Astagfirullah. Makanya kula salut kali hadisipun Kanjeng Nabi, shadaqatun tuqaddimunaha qabla mautik afdalu mimmi'ati shadaqatin tusaddiqunaha ba'da mautik.
sedekah yang kamu berikan ketika kamu masih hidup, itu 1 miskol itu lebih baik daripada 100 miskol sedekah itu setelah kematian. Bu, jenengan ngekei duit 1.000 tenggene tiang sepah, Pak, tak sumbang masjid 1.000 Pak, yo atas nama sampean. Moh jenengan sedekah nih 1.000 wong tuane sampean jek urip iku luwih apik tinimbang 10 juta wong tuane jenengan pun kapundhut mbok sumbang masjid. Ijek apik jek urip, Pak. Tiang sepahe tasik urip, tasik sugeng, Pak, tak tukokno wedhus, Pak, nggo kurban. Ijek urip, siji wedhus luwih apik tinimbang 100 wedhus, tapi tiang sepahe jenengan pun kapundhut. Saiki gak nyedekahi wong tuane ngenteni bongkok dhisik. Ngreget nang. Lah ngono ki iya. Aku asli ape muni ngono gak mentolo, Pak. Lah mbok onekno. Mosok sedekah ngenteni nyuwil warisan. Oh ya Allah. Pun cocok ra cocok pokoke rungokno pokoke. Aku gewelo nek duwe anak ngoten niku. Ayo berbakti ning gone wong tuwa. Wong tuwa Bu ngapunten. Nek ana wong tuwa niku ngrumat anak niku diarep-arep uripe. Ana anak loro bingung nek nyuntikno, ana anak Masya Allah diarep-arep uripe. Ngrumat tahun-tahunan ora gelo dengan rasa cintanya, gak tahu gelo ngrumat anak perkara diurip-urip diarep-arep uripe. Lah nek anak jajal ngrumat 4 tahun. Ngrumat wong tuwa, nek anak ngrumat wong tuwa diarep-arep artine ngono ya mentolo ngucapno wong ngene. Ya Allah. Sampai winginane Pak Yakub nggih, tangga kula niku enten. Tapi tangga tebih, mboten tangga griya, tangga rodok tebih. Tiang sepahe niku pun mboten dahar, pun mboten ngunjuk, matane pun merem niku kalih dinten kalih dalu. Kalih dinten kalih dalu wis ora mangan, ora ngombe, sudah tidak makan, sudah tidak minum, diam. Anak-anak pun ngempal, mayang kawis kempal, duyungan kempal, ndi wis do nglumpuk. Anake mbah 7 mbah 8 anake do akeh nglumpuk, 2 dina 2 bengi gung mati-mati. Kula dipuruki digoncekno montor padahal tak kandhani aku ape ngaji, sekedap mawon Pak Yai monggo nderek kula, ibu kula niku lho pripun. Buwareng anake do ngumpul. Lah niki maksude kula dirawuhke ngriki kengken napa ngapunten Mbak Yai niki anak-anak ampun kempal niki mun 2 dina 2 bengi kersane niki pun ikhlas ngoten. Niki nek waras undang waras nek kapundhut nggih ki pun ikhlas sedaya. Berarti aku rene iki mbok kongkon ngegetno aku. Nek sampean kepingin ibuke cepet mati tekek aku. Ora usah nekakno kiai. Tak kandhani, aku ki ngerti, utek-utek mungkin ngerti, nek kowe iku mau direpoti wong tuamu. Wong tuamu lorong ngrumat kowe mulai nglairno sampai 2 tahun nyusoni, sampai 4 tahun didik ra laopo-laopo, wong tuamu ora tau sambat. Lagi nunggoni 2 dina 2 bengi ra laopo-laopo, nekakno kiai kok kongkon mateni aku. Muwen. Woi, tak kandhani, Jong. Nggih, Pak Yai. Kok ana wong tuwa sampai meneng pirang-pirang dalu, pirang-pirang ulan, pirang-pirang minggu. Iku dadi kafaratul dzunub. Gusti Allah saking welase karo ibumu mbuh tau nglakoni dosa apa sehingga dosane diresiki karo Allah. Dengan cara apa? Digawe dia tidak berada di alam dunia dan tidak berada di alam akhirat. Sehingga dosa-dosanya dia diampuni oleh Allah. Dia masuk alam yang sangat dekat dengan Allah. Mulane disepuro. Mulane ngene iki sampai seminggu yo tambah apik. Dosane tambah entek. Mbok griseni. Sing mbok tukokno mori dipasno. Sing mbok kei brambang sak piturute. Likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kabeh wong iku wis duwe titipatine ajal, ora iso dicepetno, ora iso diundurno. Wis ayo ndonga bareng-bareng diwacakno Yasin, perkara dawuh Kanjeng Nabi Iqra'u mautakum Yasin. Ora kok Yasin ngegetno wong mandang mati ya ora. Muga-muga ibumu umpama mati ndang husnul khotimah. Ngono lho, sing sabar. Amin. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Siji, kula jenengan urung diarani wong sing bejo, urung diarani wong sing mulya, nek urung duwe perkara loro, siji disenengi Allah.
Sugih kaya apa, pangkat kaya apa, gak disenengi Allah lara. Piye carane kula jenengan disenengi Allah? Kudu iso nglegakno atine wong tuwa, soale ridhone Allah niku ning ridhone wong tuwa. Sing nomor loro, kula jenengan urung diarani wong sing bejo mulya nek urung duwe ati sing ayem. Sugih kaya apa, pangkat kaya apa, ndang duwe ati sing susah, lara. Duwe dhuwit 2 miliar ning rekening ndang petuk tangga ora iso mesem belas. Lara. Ndah yo, duwe jabatan dhuwur, duwe apa tapi merengut, ati ra tau ayem lara. Mulane kula dek wau kali Pak Rafiq dikandani, ngaji sing ayem-ayeme iki supaya wong-wong lu gak nemen-nemen keterak PPKM lu gak nemen-nemen. Tak delok urung ngaji wis ayem kabeh Pak ya. Piye carane kula jenengan duwe ati sing ayem niki kula kutip saking kitab Nashihul Ibad halaman 28. Aja kecelik perkara papat. Sampean kecelik perkara papat iki atine sampean mesti susah, tak jamin susah. Napa kecelik napa? Talabul ghina fi kasratil mal walakinnal ghina fil qanaah. Kabeh wong golek sugih, kabeh wong kepingin sugih. Sing teng mriki sedaya nggih kepingin sugih. Sing nyekeli mik nggih kepingin sugih. Pak Mualim sampai benrupu tisuk ning kapas yo pengin sugih. Sedaya kepingin sugih. Nggih, teng mriki sedaya kepingin sugih. Nggih. Ndak ngono wong muni ngene sugih lho nggo apa? Direwangi turu roh-roh ya mati dhewe, sugih lho nggo apa ora digawa mati. Kok ana wong muni ngono, asline wis suwe nek pengin sugih tapi katok ra sugih-sugih. Asline ngono, Pak. Katok ra sugih-sugih. Kabeh wong kepengin sugih. Prasane sugih iku ing dalem pangkat sing dhuwur, prasane sugih iku nek wis duwite akeh mboten. Sugih iku ora ing dalem bondo, sugih iku ora ing dalem pangkat, walakinnal ghina fil qanaah, tapi sugih iku ing dalem ati sing nerimo. Janji kula jenengan atine nrimo, kula jenengan asline dadi wong sing paling sugih. Bapak Ibu ayo diangen-angen. Nek diangen-angen iku kula jenengan asline wis sugih. Yakin jaman sak mangke masuk corona 2 tahun niki lho, jek sugih dibanding wong jaman biyen. Wong jaman biyen Masya Allah mangan sego beras lawuh iwak pitik nek gak dino becik gak keturutan. Sakniki sedaya pun mangan sego beras nggih. Lawuhe nggih iwak pitik nggih. Nggih alhamdulillah. Wis sugih dibanding wong jaman biyen. Elek-elek omah kula jenengan lho sak mangke jenengan tingali nek gak tembok ya kayu. Elek-eleke wong saiki, Pak. Jaman biyen Masya Allah omah ndang padha bolong kabeh. Pring nek neng antena anyar cah ning turu ning masjid gak ning sing iso turu. Sing guyu kemekelen berarti tahu dik biyen iki. Nggih. Elek-elek jaman saiki lho tembok kurang sugih piye kula jenengan. Kendaraan jaman biyen sak desa ana sing duwe montor siji, nek gak wong sugih gak keturunan, sakniki montor lho 3 seneng omah. Iku ejek nampa PKH jajalan piye. Hah? Lah nggih. Berarti kula jenengan pun sugih napa dereng? Sampun. Sing nyebabno sampean rumangsa gak sugih niku perkara atine kurang qanaah, atine kurang nerima. Kula niku iling. Jaman biyen niku pendak 4 tahun lagi ditukokno klambi ping pisan riyaya. Padha nggih. Sakniki jamaah tahlil seragame beda, fatayat muslimat beda, koko seragam ibu-ibu TK beda, seragame ngaji beda. Walah setahun beda-beda. Napa nih? Toyo niki. Nggih. Alhamdulillah. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Tekon ndi nek cerita mau. Seragam. Nggih asline kula jenengan iki wis sugih. Wong kula niku lho iling jaman SD. Tahun 89 niku tasih iling kula kelas kawan SD. Riyo-riyo nu dijak bapak teng pasar Bungkal. Tukokno klambi anyar. Jaman kelas 4 SD, klambi luwih sakmene, Pak. Pak apa to le gegeden sok ben pas dhewe le
Tahun 90 kula tasih eling. Sok ben pas dewi. Iya Pak, pas. Kelas 6 SD pas tapi wis amoh, Pak. Kula kandha kakak kula, Kang. Apa le? Klambine gedhe gak apa-apa le kowe cek ditukokno. Kange ra ditukokno. Delok klambine. Lah malah ngono to, Kang. Ki ngono tak wenter. Jenengan ate wenter Pak Rofik ya? Lho, zaman biyen ngoten niku. Sakniki lho wis sugih dibanding wong zaman biyen. Sing guyang-guyu tau wenter kan. Jajal apa? Sing gak disyukuri zaman sak mangken niku lho napa? Ternyata kula jenengan wis sugih dibanding wong zaman. Omah kula jenengan ya wis luwih apik dibanding omahe wong zaman biyen. Cuma kadang-kadang omahe sampean kleru nek manggok ngono tok. Nggih to Bu, omah niku mirip-mirip rupa. Rumah itu seperti wajah kita. Omah kula jenengan niku wis apik. Cuma jejerane luwih apik. Mulane omahe sampean ketok elek yo mung ngono asline wis apik. Sampean yo ngono Bu, jenenge wong wedok mesti ayu. Cuma keliru nek manggok. Jejerane sampean luwih ayu, mulane sampean ketok elek ngono asline. Mane tulung nek manggok sing ati-ati ya. Kok ana wong rombongan ayu prai dhisik iki. Ngundak ketok elek. Kok ana wong rombongan rodok anu ya anu sama. Coba jajal apa to bedane wong melarat karo wong sugih? Jajal diangen-angen. Kanthi ati sing padang, ati sing jero, apa bedane wong melarat karo wong sugih? Lho wis. Wong melarat donyane akeh. Terus donya digawe apa? Apa sing donyane akeh nek nggawa dhuwit muntul-muntul ning ndi-ndi digawa? Sing teng mriki sing paling sugih sinten? Dalam sing berase kathah, sing gabahe kathah sinten ngriki? Pak Haji Sapari. Pak Kaji Sapari. Pundi Pak Kaji Sapari? Wah, Pak Kaji alhamdulillah. Jenengan didongakno tiyang kata Pak Kaji terus jenengan sing paling sugih sak Jarta. Allahumma amin. Pak Kaji jenengan niku gabahe kathah, berase kathah. Dari ngoten niku jenengan pinten piring? Pinten Pak Sapari? Oh, sak entong lho mboten telas. Pak Kaji Sapari sing sak monten katahe berase sak entong mboten telas. Jenengan Bu sing paling melarat gabah berase karek setengah sak. Ndang anake telu pisan, penggawane ngedos buruh macul, buruh bakul tahu misale, berase karek setengah sak. Bakdo macul meruntus jenengan dare pirang piring. Wah, rong piring munjung, Pak. Apa bedane? Kuwi masalah. Ora ana bedane. Alah Pak Kaji Sapari rak wong sugih lawohe sate. Lah nek wong melarat lak lawohe kangkung. Gereh garing. Apa bedane kangkung karo gereh garing karo sate jajal? Sate Bu krasa enak sak detik rong detik ning ilat klebu gulu ra ono rasane. Cret klebu gulu ra ning rasane. Kangkung krasa kangkung sak detik rong detik ning ilat klebu gulu ra ning rasane. Padha wae, Pak. Mbok nek wong Jartal nek mangan sate dinggeng. Sate mboten padha. Jajal apa bedane ra ono bedane. Alah Pak lah wong sugih rak numpak mobil. Lah nek wong melarat lak tumpakane motor biasa. Lah ya wong numpak mobil kok ngenteni sugih to, Pak. Jenengan pengen numpak mobil nyegat ning telon kabinan kae lho. Nggawa dhuwit 10.000 wis dindeki mobil gawedhe. Terus batin wayah numpak mobilku kok apike ngene. Aja kandakno pinggirmu padha wae. Jajal apa bedane wong melarat karo wong sugih? Ternyata mboten enten. Sing bedakno niku namung ati sing qanaah, ati sing nerima. Sampeyan duwe ati sing qanaah, ayem jenengan. Bu, jenengan nek kuwate mangan sambel korek lawuh tempe purno. Tempe purno, tempe udo kuwi lho, tempe udo kok. Tempe purno, tempe opo? Kula teng Surabaya menjajal tempe purno apa jajal tempe udo. Astagfirullah. Tiwas tak pingini jajak tempe udo niku. Mboten bobokan niku lho ya. Tempe purno.
Jenengan nek kemampuane dahare iku lawa sambel korek tempe purno, ora usah mbayangno daging sapi, ora usah mbayangno daging iwak pitik. Pun dinikmati. Tempene krasa enak, sambele krasa enak, perkara dinikmati. Ora ngenangen. Lah nek sing nyebabno tempe ora enak, sambel ora enak, perkara tulul amal. Wayah ndelok tempe karo sambel, ngene iki iwak sapi ndae enak. Sate urung keturutan, iwak sapi urung keturutan, mangan tempe ora enak. Duwe bojo rapate ayu ya wis kuwi dinikmati. Ora sambayangno Desirat Nasari. Pokoke koran Desirat Nasari barang ora usah dinikmati ora enak. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Pun berarti kula jenengan iki mumpun sugih napa dereng? Sampun sugih. Bu sampean milih ndi, Bu? Duwe bojo. Sugih. Duwite akeh, kawadah pokoke duit. Jabatane dhuwur. Tapi jarang mulih. Mulih 3 tahun pisan. 2 tahun pisan. Karo bojone sampean ya kecukupan, ya biasa. Ya duit ya ana wae sing digawe urip. Tapi ning omah terus. Cara sampean milih sing ndi? Wong kene apik-apik iki. Ning omah terus alhamdulillah. Alasane wong gunane apa duit akeh wong ra nek dinggo ning kono gak muleh-muleh. Ya gak wani ning omah wae ngoten. Mulai delok kira-kira sing duwe anak njrijel terus wong melarat atau wong sugih jajan. Wong sugih iki angel dadine, Pak, kakean pikiran. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Jajal. Napa to sing dereng kula jenengan diparingi Allah? Gusti Allah pun maringi kathah dumateng kula jenengan. Kesehatan pun diparingi, nikmat tiap hari pun diparingi, bondo donya pun diparingi. Sing kurang lho apa pawae Allah? Nek diangen-angen ternyata pun boten enten sing kurang. Kok ana wong kurang, iku berarti siji atine gak qanaah, nomor loro mungkin dia kurang mencintai Allah. Ngeten Bu, misale Bu. Rasulullah nate dawuh al-qalil minal mahbub katsirun. Sedikit dari yang kita cintai akan terasa besar. Tak baleni, sedikit dari yang kita cintai akan terasa besar. Aja delok sithik akeh paweweh tapi delok sapa sing ngekeki. Jangan lihat apa yang diberikan tapi lihat siapa yang memberi. Kalau kita mencintai yang memberi, sedikit apapun pemberian akan terasa besar. Contoh ngeten, sampean guwelo karo tangga. Dikeki dhuwit 100.000. Ngoten niku gelo lho ya. Ngoten niku ora gak patek mbok critakno wong gelo. Malah 100.000 tukokno kerupuk wae ora diceritakno wong perkara atine gelo. Sampean kenal karo Pak Presiden Joko Widodo, sampean seneng karo Pak Presiden Joko Widodo. Ngoten niku terus sampean didolani ning omahe. Wah, seneng karo Pak Joko Widodo, terus sampean dikek dhuwit 10.000. Ngoten niku sampean tak cerita-cerita. Wah, lagi kok ngene Pak Joko Widodo bok laminating. Terus takoki anake sampean, iki apa to Bu? Iku kok ngene Pak Joko Widodo iki. Lho kula ditangkleti anak kula tenate diparingi duit kalau Habib Syah niku 2.000 tok. Jangan anggap ini 2.000, ini adalah 2 miliar. Carane piye? Tak kei titik dhewe wae. Terus tak melaminating. Karena apa? Ini kenang-kenangan, ini diparingi karo Habib Syah. Aja delok 2.000-ne, nek 2.000 sing tak senengi ketok akeh. Allah sudah memberi banyak kepada kita, tapi kadang kita kurang merasa diberi karena mungkin kita jauh dari Allah. Misalnya ngeten, kabeh rak yo tau nom yo. Pak Rafiq yo tau nom. Nate, Pak, sepindah. Pingin balik neh no. Pingin nom yang gitu. Nggih. Riyen niku nek tilem teng langgar, teng musala. Ana bocah niku ya Allah senenge karo Siti iki gak karu-karuan. Tapi dudu Siti kene lho ya. Iki wong Mayangkawe sing tak critaoke. Turu langgar. Cerita bendina cerita Siti, terus wong seneng karo Siti. Aku ki halah mbah Siti piye? Halah wis mbok critakno dhek iki. Wong jeneng wong seneng, gak mari-mari nek cerita, Pak. Akhire ngene cerita, aku mau ketemu Siti, wis dhek iki wis beda. Bedane piye? Siti mau guyu karo aku.
Guyu tok, Pak. Ra dikeki apa-apa, cerita gak wis-wis perkara seneng. Akhirnya ngene ceritane, aku mau ketemu Siti Dik ingi wis tau guyu ki gak trimo guyu apa. Aku dikeki permen kopiku. Kopiku. Nek ngerumat ya Allah. Dioceki, didilat, dilebokno plastik nek ada isak. Didilat, dilebokno plastik ada isak sampai kanca-kancane ngumun Kak, bangetan men permen kopiku nek ngerumat kok kaya ngono. Nek jawab aja delok kopiku ne, aku tuku sak pak kuat. Iki kopiku kok ngene Siti. Coba. Al-qalil minal mahbub katsirun. Sedikit dari yang kita cintai akan terasa besar. Allah sudah memberi kita banyak. Mpun kathah sing diparingno Allah, cuma kadang-kadang sampean ora rumangsa nek wis akeh perkara sampean iku ra patek seneng Allah asline. Mulane sing didandani iku aja kok pawewe Allah, sing didandani awake piye carane tambah seneng Gusti Allah. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Iki kok aku tak terusno tambah gak iling, Pak Yai. Takoki, "Bu ngaji apa?" "Mbok Siti lho karo kopiku." Sing diling-ling Siti karo kopiku. Kula jenengan nek kepingin duwe ati sing ayem, aja kecelik perkara papat. Siji, aja kecelik, aja mbok arani sugih iku ing dalem donya, sugih iku ing dalem ati sing nerima. Sing nomor loro. Thalabul ladzah fin ni'mah walakinnal ladzah fil badani sihah. Aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot. Lungguh kepenak nek kasure empuk, kursine empuk, turu kepenak nek kasure tingkat. Turu tandak nek omahe apik. Aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot. Kepenake awak iku ing dalem badan sing sehat. Janji awake sehat, apa-apa kepenak. Lungguh ya kepenak, turu ya kepenak wong awake sehat. Sehat. Niki ngapunten jam pinten? Jam 8 luwih. Setengah 9. Niki pun setengah jam. Padahal materi lagi katong setunggal. Niki kula sampai jam pinten Pak Rafiq? Sampai jam pinten niki? Jam 12. Betan jenengan. Jenengan piyambak teng mriki kula tak mantuk. Wong jadi garap Pak. Pun ngeten. Aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot. Lungguh kepenak kursi empuk, turu tanek omahe apik, kasur mboten. Kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Nek awake jenengan sehat, mesti ngrasakno kepenak. Akeh wong omahe tingkat 3, mobile 3, tapi gak doyan sego beras, sego jagung terus. Perkara kena apal. Nggih. Enten tiyang karpete kok Turki, regane puluhan juta, tapi mboten saged lenggah, Pak. Njaluk kursi atom. Persara kena penyakit asam aurat. Ambien. Asam urat kok ambien. Nggih, maksude dengkule lho ora kena nek gak ditekuk ora kena. Nggih. Ternyata kepenake awak ora ing dalam prabot, kepenake awak ing dalam badan sing sehat. Janji kula jenengan duwe awak sehat, penak Pak. Akeh Pak, Masya Allah duwite kathah teng rekening, kathah jabatane dhuwur, tapi Masya Allah mangan gula ya rawani ya Allah. Ana wong sugih mblegedhek jam 1 wis gak iso turu, melek terus. Perkara wah, iling utang. Kolesterol kok iling utang. Somben utang dibahas ben-ben kok iling utang. Kolesterol. Nggih. Misale ngeten, Bu. Jenengan milih ndi? Duwe bojo sugih mblegedhek. Ganteng. Ya mulai bendino. Tapi penyakitan. Neng bayang, ya sugih ya gemati ya apik ya ora selingkuh tapi penyakitan. Karo sing ra patek sugih ya biasa, ya ora patek ganteng ya ireng, rambutnya rontok keriting. Ya ning omah tapi sehat. Sampeyan milih ndi jajalan? Riste. Lah sugih gunane apa ora kena dienggo? Walau ireng-ireng lah. Nggih.
Lho, kula nate reuni SMP, Bu. Ya Allah, ana kanca kula niku ayune ra karo-karuan. Jaman SMP niku kabeh do nggodaki ora ana ayu kejaba bocah kuwi. Prasane kanca-kanca mesti sok ben bojone nggawanten. Bareng reuni, jebule bojone wireng rada endek. Sak pundhake sing wedok. Bareng reuni ditakoki kanca-kanca, "Lah wi apamu?" "Lah bojoku to, Tek." Ngono nek takok. Ngono, kaget kanca-kanca. Kowe aja ngenyek bojoku. Maso ki ireng-ireng lak, maso brintik lak ngene iki, sehate ra kaprah ki. Senengane penekan terus. Dandanan nek wayah grimis polahe ra kaprah. Enggak. Ayo sehat. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot, kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Janji awake sehat kepenak. Bu piye Bu, ngene iki mergawe rada angel. Wis to Pak, sing penting sehat. Tapi nek ana wong lara, iku tandane disenengi Allah. Kok ana wong dikawaringi penyakit kalih Allah sabar, iku tandane dicintai Allah. Jenengan sekseni nggih, sing kena asam urat linu-linu niku benjing, jenengan niku mlebu swarga, Bu. Amin. Nggih. Kok ana wong lara terus Kanjeng Nabi niku didampingi 4 malaikat. Siji wong lara niku didampingi karo malaikat sing njabut rasa. Mulane nek wong sehat mangane seger, ngombe seger, nek wong lara pahit. Si loro didongakno didampingi malaikat sing njabut cerenge rai. Nek wong sehat raine cereng, nek wong lara pucet. Sing nomor 3 didampingi malaikat sing njabut tenaga. Nek wong sehat niku rasa, nek wong lara lempok. Sing nomor 4 malaikat sing njabut nyawa-nyawa. Nek nyawa yo mati kok. Njabut dosa kok nyawa. Ana wong lakoni dosa karo Allah disenengi dikai penyakit lara, dhek sabar, istighfar, dhek zikir, waras dosane entek. Allahumma amin. Mulane kathah. Mulane jenengan sing kena asam urat linu-linu, benjing jenengan klebu swarga. Wayah dihisab karo malaikat ape dilebokke neraka. Iki jenenge sapa? Tun. Mariatun misalnya. Mboten enten sing jenenge Mariatun? Ono tak ganti berarti, tak ganti. Ono sing jenenge Mariatun. Siti lah. Sitine ya. Nek Siti rak kabeh Siti. Ono Siti ning alam donyane pirang-pirang tahun karo Gusti Allah dikai lara linu. Dihisab. Dhek iku mlebu neraka sik. Bareng diseret karo malaikat. Dosa kula napa malaikat? Senengane merasani wong. Medhit akeh dosane Siti iki akeh. Bareng ape digawa ning neraka karo Gusti Allah dipabak piyambak. Malaikat iku Siti jartal ya? Nggih Gusti. Ape pegawa ning ndi niki kelakuane rada elek Gusti, niki ngono penduduk neraka. Iya aku wis ngerti catetane ngono. Tapi dosane Siti ku wis tak sepuro sebab dhek iku tak kei lara pirang-pirang taun sabar. Akhire dosane wis tak sepuro gawane ning swarga. Mulane benjing sing linu-linu ajeng jamaah teng masjid kok nyekeli dengkul. Kena apa dengkul lem swarga. Swarga. Ora melok ngaji to piye kowe swarga iki. Mulane ketika orang sakit itu harus bersabar, harus happy, seneng perkara napa iku tandane disenengi Allah. Imam Syafi'i radhiyallahu an sing kula jenengan ikuti mazhab fikih Imam Syafi'i niku Bapak Ibu 14 tahun terkena penyakit wasir. Dadi nek lenggah ngaos ngeten iki dari duburnya keluar darah. Dadi Imam Syafi'i lungguh niku mboten tenang, soalnya napa? Dia punya penyakit wasir. Tapi selama 14 tahun niku Imam Syafi'i ndonga, ya Allah nek niki pancen nyebabno ridhone jenengan ya Allah, tambahi ya Allah, tambahi ya Allah ngoten. Imam Syafi'i 14 tahun loro, ijek njaluk tambah. Jenengan nggih ngoten kira-kira nggih. Ngene iki lho apa jajal sampai karo halal haram, Pak. Ngene iki wis tak sumtrekno manti kabunan ya ora mari, mantri balen ya ora mari, undur-undur piring ya Allah. Sampai undur-undur piring dipangan.
ora ono wi hasyarat sing dilarang pangeran. Kabeh sing halal sing haram demi mari. Bu, aja kok demi mari nalikane wong lara niku demi kula jenengan diridhoi Gusti. Mulane sing didhahar sing halal. Pun nomor 1 nek kepingin atine ayem, aja mbok arani sugih iku ing dalem pangkat, aja mbok arani sugih iku ing dalem bondo, sugih iku ing dalem ati sing neri. Nomor 2 aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot, kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Janji awake sehat, Masya Allah. Winane ing mriki nggih ngoten Pak Yakub nggih, bendina yo innalillahi ngoten ngoten. Nah, ngono nggo pelajaran. Sampai ana sing duwe penyakit ndredeg sampai saiki gak mari-mari, Pak. Dalem? Lho, tambah mati, Pak. Mulane nek teng kitab kitab Fathul Wahhab niku diterangake, wong sing tukang nyarno niku jenenge an-na'i. Napa? An-na'i. Niku wong sing tukang nyarno. Siarane jenenge an-na'yu. Lah nyarno wong mati wayah bengi iku hukume makruh. Soale napa ganggu wong bengi-bengi kok siaro innalillahi. Iku makruh soale ganggu wong. Lah nek winginane iku ora trimo ganggu, Pak, medeni. Jam bar subuh innalillahi, jam 8 innalillahi, terus akhire sing duwe penyakit lambung ndak ngelus. Mulane winginane iku sing nyarno iku rada oleh dosa gitu. Perkara medeni wong. Mulane sok nek rada kerep ngoten niku Pak Yai, ditunda aja siarno dhisik, dikandakno lingkungan wae. Nek disiarno nemen-nemen ngedeni wong. Lah ngedeni wong niku hukume napa? Haram, nambah kena jantung, kena masyaallah. Nggih, teng beberapa desa teng Kanor niku saking Pak Lurahe niku nggih. Lah piye nek ngerwayah kiyaine nyarno innalillahi bojone kiyaine semaput dhewe, Pak. Perkara wedi, saking wedine kok kondang dhewe sing kena. Pun sing penting ternyata kesehatan ini mahal sekali, Bu. Mahal sekali. Sampeyan gelem Bu dikai dhuwit 2 miliar. Tapi sampean dikai gak iso ngentut 2 wulan. Jajal milih entut apa milih duit sampean? Ternyata ngentut niku luweh larang tinimbang duit 2 miliar. Lho nggih tenan to? Jenengan ate mboten saged ngentut. Wah. Aku ngene iki lho sawahku sak kedhok entek lak rapopo sing penting waras ndang iso ngentut. Aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot, kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Tapi wong Islam ya kudu sehat. Sehat iku hukume sunnah. Aja kok sampai ngeten, alah wayahe mati ya mati. Wayahe mati ya mati. Tapi terus sampean sembrono niku zalim, zalimi awake dhewe. Contoh mangan ra ning watese. Tapi yo aja berlebihan niku sampai-sampean niku ora duwe tawakal. Ora duwe pasrah ning Allah. Enten lho Bu. Tiyang niku Bu, ya Allah, profektif mangan. Iwak pitik potong mboten purun. Iki nggare cepet mati kolesterol. Mangan jeroan mboten purun. Niki nyebabno stroke. Dadi ora mangan micin, ora mangan pitik potong, ora mengin jeroan. Mangan bayem ora, iki nek asam urat tuh. Melinjo dihindari. Jadi makanan-makanan yang dikonsumsi selalu sehat. Nah isuk bar subuh jogging. Jadi perasaannya nek wis jogging umure dawa. Rasane nek gak mangan pitik potong umure dawa. Wes sehat betul anak ini. Bal-balan tenis dilakoni. Lah duwe anak siji. Dua anak siji Bu. Dadak sing wedok blonjo wis pesen koko nek mangkat sekolah kon ngetero bapakmu. Iya Bu. Pak, ayo terno sekolah. Lah numpak dhewe to, terno numpak dhewe Pak, sampean numpak dhewe, aku numpak dhewe. Anake numpak sepeda ondel cilik, bapake numpak sepeda gede. Ditutno gurine. Lah ngerti-ngerti anake niki sepedae los gear, rantene coplok. Bapak sepedaku rusak. Yo nduk jenenge wong tuwa roh anake sepedae coplok. Langsung didandani, lali bokong iki neng les pinggiratan gede. Tuwandani ngene, buareng dandani dadak ana truk oleng seret nabrak bokonge, Pak. Mati. Padahal gak tahu mangan micin, Pak. Mati.
Gak tahu mangan iwak pitik potong. Mati. Artine napa sembrono nggih mboten angsal, terlalu profektif ora tawakal nggih mboten angsal, wis biasa mawon ngoten lho. Urip niku biasa mawon, sing penting jaga kesehatan. Mulane ana sing takok, bahaya ndi rokok karo gula? Ya padha-padha bahayane, rokok nyebabno kanker jantung, gula nyebabno diabetes. Padha Pak, pitik potong ya medani wong. Tapi kena apa rokokane sing ngaramno, pitik potong kok ora. Makanya ulama-ulama kita nggak berani mengharamkan, karena mengharamkan sesuatu yang halal atau makruh itu membahayakan. Soalnya dawuh Allah, wala taqtulu anfusakum atau wala tulku bi aidikum ila tahlukah. Cara bahasa tafsir, tulku itu sesuatu yang berlebihan, merusak badan itu secara langsung. Misalnya ono gladi dicublesno itu tulku, mati. Lah nek rokok ora tulku, sing rokok urip pinggire mati lho. Sing aktif tambah ora kena apa-apa, sing pasif tambah kena penyakit. Mulane paling dosane rokok niku menawa ae yo ganggu pinggiring tok. Mulane nek gak pengin haram yo sepurane aku tak rokok ya oke. Ngono ora apa-apa. Pun. Nomor 1, nek kepingin atine ayem aja mbok arani sugih ing dalem pangkat, sugih ing dalem bondo, sugih ing dalem ati sing neri. Nomor 2, aja mbok arani kepenake awak ing dalem perabot, kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Janji awak sehat kepenak. Sing nomor 3, thalabur rizqi fil ardi walakinnar rizqa fis sama. Akeh wong waya golek rezeki, perasane rezeki iku ning bumi, nek mergawene mempeng terus rezekine kathah. Mboten, rezeki niku karo Gusti Allah wis dicetak ning dhuwur langit. Nek wong cetak-cetakane ning Lauh Mahfuz sugih, ning alam donya cepet gampang sugih. Ning Lauh Mahfuz catetane wong sugih, ning alam donya mergawe yo inter terus gawe omah. Bareng gawe omah dadi bawareng dadi dadak kobongan karek gemboke tok. Lah wong ning Lauh Mahfuz catetane sugih, kobongan tilu gawe omah tingkat 3, Pak. Wong catetane ning kono sugih. Aja mbok terok. Pak wong kae Pak winginane bar kobongan karek gemboke saiki tambah omahe tingkat 3. Lah piye to Bu, masa omahe diobong dhisik Pak ya. Ya aja mbok terok. Wong catet-catetane beda. Ngeten lho Bu. Rizki niku padha karo tukulane rambut. Ana sing lurus, ana sing brintik. Wong kok rambuté tukulane lurus, mbok kerek ping pira-pira ya tetep lurus. Sing tukulane brintik, mbok kerek ping pira-pira ya tetep brintik. Alah Pak direbondeng ya lurus, obat entek brintik neh. Angel-angel. Loh, padha rezeki niku padha karo kuning irenge kulit. Ana wong laire ireng ya ireng, ana wong laire kuning ya kuning. Sing duwe anak ireng ora usah diseneni terus. Aduh sing mempeng tondok kok ireng men, lah ya wis gawanan kala Mahfud mbok seneni terus. Paham nggih maksudnya nggih? Aja mbok arani rezeki iku ing dalem bumi, rezeki ku wis dicetak karo Gusti Allah ning dhuwur langit. Sing dikeki sugih ya kon syukur, sing dikeki fakir ya kongkon sabar. Mulane ora ana gak penak kanggo wong mukmin. Wong mukmin iku penak kabeh. Penake piye? Duwe dhuwit dikongkon ayem syukur, ora duwe dhuwit dikongkon sabar. Padha-padha oleh ganjaran. Tapi mlebu swargane penak dadi wong melarat. Soale mlebu swargane niku cepet wong melarat timbang wong sugih, kaceke atusan taun. Piye Pak Kaji? Lho kan. Lho. Wong melarat sok ben pitakone gampang, Bu. Takone sithik. Bojomu mergawe sedina oleh pira? 50.000 malaikat. Lah entek kok nggo apa? Mangan, sisane entek. Glundeng ra duwe hisab. Wong sing sugih pitakone 4. Duit ki saka ngendi? Kok kono. Halal apa haram? Oh ya wis jelas. Terus kok ning ndi? Halal apa haram? Sisane pokok ning ndi? Walah akeh pitakone jajalan. Apa neh sing dadi pamong niku wah suwi tenan, Pak. Suwi mlebu swargane suwi.
Kami tuwa cari bayan niku suwi mlebu swargane. Mudin bareng Pak. Suwi. Nggih. Pitakone kakehan. Lho ora oleh pitakon piye wong bengkoke nggarap. Opahe jelas, kadang-kadang penggaweane ra patek jelas kok jajan. Kisape akeh sampeyan. Kecuali dadi pemimpin sing adil. Nek dadi pemimpin sing adil mlebu swarga tanpa hisab. Allahumma amin. Wong melarat niku ngeten lho, mlebu swarga niku padha karo sampeyan ora duwe dhuwit, terus ning Bravo mlebu Bravo. Sawapat metu. Mumet delok-delok tok metu ra ditakoki wong rame apa-apa. Wong melarat ning alam donya padha karo wong ra duwe dhuwit ning Bravo, mati sampeyan glundeng ra duwe pitakonan. Cuwet. Wong sugih akeh, kasir nako indino utane, walah suwi tenan. Mulane Nabi Sulaiman niku termasuk nabi sing suwi dhewe di antara para nabi mlebu swarga nih perkara Nabi Sulaiman duwe loro, jabatan karo kedudukan karo donya. Nabi liyane enten sing boten. Di antara para sahabat sing paling mlebu ngguri niku Abdurrahman bin Auf. Perkara napa Abdurrahman bin Auf donyane kathah sampai Abdurrahman bin Auf pingin melarat, Bu. Saking ngertos dawuh ngeten iki. Jadi, asline penak wong sugih atau penak wong melarat ya? Penak sugih. Lah ya wong iki lho nerangno fadilah melarat sik pingin sugih Pak. Iki dadi Kiai Jartal nek gak sabar ya abot sanggane. Nggih, wong diceritakno fadilah melarat ijek milih sugih. Ya Allah, ya Allah. Abdurrahman bin Auf sampai piye yo carane melarat. Nek sampean bingung piye carane sugih, Abdurrahman bin Auf bingung piye carane melarat. Duit tuh. Akhirnya ketika terjadi ngapunten musibah, para sahabat wis sekolahan kurma, mestine mau diekspor untuk dijual, ternyata terjadi peperangan sehingga kurmane para sahabat iku padha bosok. Abdurrahman bin Auf iki kesempatanku ndadekno donyaku entek melarat. Semua kurma para sahabat dikaibadi, kolaanmu piro sakmene. Iki wis bosok, wis tak kaibadi. Beli semua. Sampai sebagian besar harta Abdurrahman bin Auf niku pun telas. Piyambake alhamdulillah aku saiki wis ora sugih neh, aku melarat. Di salap teng gudang niki kurma-kurma bosok. Selang beberapa hari ada seorang raja dari Yaman. Kabare Yaman saat niku kena pagebluk kados sak mangkene. Tapi pagebluk tenanan, maksudnya isuk loro, sore mati, sore loro, isuk mati. Wah, akhirnya Raja Yaman bertanya, siapa yang bernama Abdurrahman bin Auf? Saya, Baginda Raja. Kami mendengar engkau mengumpulkan banyak kurma busuk. Nggih, Baginda Raja. Pundi ndelok? Wah, sakmene kae. Tak beli, tak kei keuntungan 10 kali lipat. Lah didamel napa Baginda Raja? Yaman sekarang terjadi pagebluk dan menurut para dokter, para tabib, vaksin yang ada di kurma busuk ini bisa menyembuhkan penyakit ini. Akhirnya tinggu vaksin, Pak. Mahal, akhirnya sugih maneh, Pak. Jadi Abdurrahman bin Auf bingung carane melarat, sampean bingung carane sugih. Mulane sugih kuwi wis dicatet ning dhuwur langit. Lah terus berarti rasa ngoyo nek mergawe lho, berarti salah paham. Sesuk dadak padha nyekeli tasbih. Gak bakulan tahu le. Sugih melarat wis ning dhuwur langit. Kowe gak ngaji dik bengi to piye? Sugih melarat wis ning dhuwur. Iki jenenge gak paham iki. Ngaji urung khatam wis mulai lho, bahaya iki, Pak. Ngaji urung khatam kok mulai iku bahaya, sampai salah paham bar iki, Pak. Aja ngasih kono to kok. Ngasih kono. Lah nek wong lanang kena apa kok nyambut gawe mempeng? Soale setiap keringat yang menetes dari seorang laki-laki yang bekerja diniati ibadah, iku dadi zikir. Dadi ngapunten Bapak jenengan nek nyambut damel aja niati golek duit. Duit rong karuan oleh, tapi nek ganjaran mesti oleh. Berarti nek nyambut gawe mangkat adol tahu teng peken niati ibadah, niati golek rezekine Allah, aja niati golek duit. Winginane enten tukang teng pondok.
Mboten sing niki tukang sing riyin. Jaman garap pondok perintis. Garap galvalum cret cerita. Ngene iki wong lanang manas-manas dibliduki wong wedokan. Ki kok oleh gaji dina Kemis gajian. Ngene iki lho kok teko omah. Sing nampa wong wedok dibliduki wong wedokan. Ora ora rasane panas ini cek gremeng kurang ae. Tak kandhani, Lek. Sampai nek niat ngono kecewa. Bojomu ora ngarah tambah ayu. Duit orang ngarah tambah akeh. Lah piye to Pak Yai? Niato manasmu kuwi zikira. Nek manasmu krana ibadah kuwi ya alhamdulillah. Ngene iki kok oleh duit dinikmati anak bojo ayem. Paham nggih? Dadi nek niat nyambut gawe aja niat golek sugih, tapi niat ibadah. Sugih melarat wis dicatet karo Gusti Allah. Bu, niki aku oleh duit sakmene Bu, gak apa-apa Pak, wis dicatet ning dhuwur langit. Kira-kira wong ayem, wong lanang ayem napa mboten? Ayem. Bu oleh duit 1 juta, ya ora apa-apa to Pak, wong dicatet ning dhuwur langit ayem. Makane jenengan kepingin apa mboten? Dunyane jenengan tambah kathah tambah barokah pingin. Gampil Bu. Nek ana wong lanang nggawa dhuwit, nggawa rezeki, sampean tampa matur alhamdulillah Pak, matur nuwun barokallah. So, nggawa dhuwit bar dodolan, Bu, kilo batinis. Alhamdulillah, matur nuwun Pak, barokallah. Sesuk tambah akeh ngoten. Jenengan nggih ngoten nggih nek oleh dhuwit kok ngene sing lanang nggih alhamdulillah, matur nuwun Pak. Lho. Sing lanang nek muni gedabrus. Loh. Tambah do curhat dhewe-dhewe. Makanya enten keluarga sakinah niku bisnis berkah, Pak. Dadi wong lanang iku nek dimatur nuwuni atine ayem, nek atine ayem pikirane cerdas, nek pikirane cerdas mikir gampang, golek rezeki maisha gampang wong pikirane cerdas. Mulane sesuk dipraktekno, Bu, nyoh matur nuwun Pak, alhamdulillah barokallah. Mpun apal dongane nggih? Jajal piye dongane? Nyoh Bu, dhuwit Bu. Matur nuwun Pak, barokallah. Matur nuwune aja lalekne. Pun jam pinten ora barbar iki kok. Jam 09.00 luwih sekawan menit. Kula tambahi sekedhik. Nomor 1, aja kecelek, aja mbok arani sugih iku ing dalem donya, sugih iku ing dalem ati sing neri. Nomor 2, kepenake awak aja arani ing dalem prabot, kepenake awak ing dalem badan sing aja mbok arani rezeki kuwi ning dhuwur bumi. Rezeki kuwi wis dicetak Gusti Allah ning dhuwur langit, ning Lauh Mahfuz. Mulane sugih melarat kuwi sing sabar lan sing syukur. Pira-pira dikeki rezeki alhamdulillah. Barokallah matur nuwun Pak. Insyaallah sesuk ora tambah barokah. Sing terakhir, aja kecelek thalabur roha fi kasratil mal walakinnar roha fi qillatil mal. Akeh wong nyangka nek wis duwite akeh tambah iso leren. Terus nglakoni ibadah, sregep iso duha, iso tahajud. Mboten. Wong iso nglakoni ibadah, iso tahajud, iso duha niku perkara ngemenke. Masih duit sithik ngemenke. Ana wong buruh tandur Pak Yai. Ngene iki lawake dhuwit akeh ora usah buruh tandur, isuk-isuk duha ngene iki. Prasamu. Apa sing sugih-sugih blegedhek ra tau buruh tandur apa duha? Tambah bar mangan turu ning ngarep TV. Dadi duha ora niku ora perkara sugih ora duwe duwite, tapi perkara ngemen. Sing ngedhos ngene iki umpama sugih rasa ngedhos bengi ya iso tahajud. Prasamu sing duwe dhuwit apa tahajud? Tahajud mboten ora kok perkara duwe dhuwit ora duwe dhuwit. Wong iso tahajud niku perkara ngemen. Nek bahasane kene ngemeno, ngemenke. Bahasa Indonesiane napa ngemenke? Menyempatkan. Ana masjid rung dadi.
Sampan mulai. Ngene iki sing sugih ning ndi ngene iki? Masjid ora dadi-dadi. Ngene iki aku sing sugih tak atasi dhewe. Yakin Pak nek eneng wong muni ngono, wong ijek melarat. Perkara biasane nek wis sugih terus lali. Wong nyumbang masjid iku akeh sithik ora perkara melarat sugih. Wong nyumbang niku perkara ngemeno. Wong melarat niku asline luman Bu dibanding wong sugih. Jajal diangen-angen, wong melarat karo wong sugih luman pundi? Wong ra duwe. Perkara rapate iman. Sampeyan duwe pitik sitok ngendhok papat. Duwemu ya mung pitik sitok ngendhok papat kuwi. Tanggamu bancaan nek tuku ndok kurang. Kurang papat terus sampeyan ditembung lek jere duwe ndok papat ya. Lah piye nek tak tukune lek aja wis ndok papate nyoh pek wae padahal duwemu ndok papat. Sampeyan terus mundak sugih duwe wedhus papat. Tanggamu kapundhut kepingin beleh wedhus kurang papat. Kuwi mbok kon duwiki to ya dikekno ngono. Berarti wong nek tambah sugih iku asline ning ati tambah dibot-boti donya. Mulane ayo sing sugih ya sing syukur, sing melarat ya sing sabar. Dadi ana wong ibadah aja gantungno ning sugih melarate awak, ana wong gelem apa ibadah niku sebab ngemenke. Ngaji ngeten iki nek mboten ngemenke ora ngarah, Pak. Yo gak roh ning ikatan cinta to piye. Bingung Mas Al teko ndi, Mas Al teko ndi. Kowe iki ra tau dipikir Mas Al. Kok sampean melok-melok mikir Mas Al iki le. Kula nyuwun ngapunten ngaos niki ayo sing istiqomah. Aja sampai mokel. Mumpung cek urip. Soale wong sing setruk-setruk nih krungu ngene iki yo nelongso. Yo ngene iki penake yo krungu wong ngaji, krungu wong guyu ngene iki setruk karek nangis tok. Nggih, mumpung kula jenengan tasik sehat, ayo tak baleni materi dari awal. Kula jenengan urung diarani wong sing bejo, urung diarani wong sing mulya nek urung duwe perkara loro. Siji, disenengi Allah. Piye carane disenengi Allah? Ayo nyenengno atine wong tuwa. Sing nomor loro, aja sampai kecelik perkara papat nek kepingin atine ayem. Siji, aja mbok arani sugih ing dalem bondo, tapi sugih iku ing dalem ati sing nerima. Nomor loro aja mbok arani kepenake awak ing dalem prabot, kepenake awak ing dalem badan sing sehat. Aja mbok arani rezeki kuwi ning bumi. Rezeki kuwi karo Gusti Allah wis dicetak ning dhuwur. Sing nomor 4 aja mbok arani nek wis sugih terus iso ngemeno ibadah ngaji sak piturute mboten. Wong iso ngemeno ngaji ibadah niku sebab nih, mboten perkara duwe duweke. Saking kula cekap mbok belianten kelepatan agama sami ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.